siang Mbak Ayu Wiwit. Siang Mas. Mas Budi Pak Wartos dipun. Alhamdulillah sehat semua kabeh. Sehat habis. Waras nggih. Anjir, alhamdulillah waras sehat. Banget Mas. Genah ketok sehat nek sop pengen entek rong piring sehat. Aja mbok omong ki. Pertanda ki. Alhamdulillah sakit sowan wonten ing dalem Bapak Jarwo. Nggih Kang Mas, aku yo ora ngira nek tibake mantene Mas Larto. Ya Allah, cie cie. Tegang ya terus lakne. Rasa tegang biasa wae, biasa wae. Biasa wae Kak. Nek pisan iki wae ya, aja dibaleni. Pisan iki mawar Mas Larto. Semoga kelak menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah dan juga cepat-cepat mendapatkan momongan yang soleh dan juga solehah. Amin. Ya amin. Menika suka panglipur lumantar Madesti Musik Mbak Yu. Lagune napa pun manut menika. Jenengan ura-ura Mas. Ya ura-ura kenek wae wedene ora ra apa-apa. Nenem-nenem wae kok ya. Neneman-neneman. Pambiwarane nek loro. Hah? Siji nyekel ki buat. Ayo toh. Ngetone wancane nggo blangkon kok nggo peci. Lah ya apik. Omoh den calon. Calon moden. Tono Andra modele. Ora patut blas. Ora patut blas. Kancane ora ndas-ndasan gendas dhewe. Ada iki. Ada karo isine ora jumbo. Ha iya kok ya. Saben dino wis ngalamun. Angen-angen marang yai. Guyu meneh napa? Iki lho, angelingen Kak Suno iki lho, Mas. Lah wong rabi ra ngomong-ngomong lho iki bocah iki. Iya. Aku ngerti. Meneng-meneng. Meneng-meneng bojone meteng. Kayak kancane to? Kancane iki kidul do iki lho, meneng-menengan wae. Meneng-menengan. Lah engko nimbang syukuran terus padu ya. Iya. Kaya sing kono-kono. Lae-lae. Aja ngono kuwi lho, Kak. Aja ngono kuwi lho. Aja. Antara si isih gadis karo sing wis ora gadis ora beda. Siapa yang bukan gadis? Yang iya. Masih gadis. Oh. Lah, masih gadis bukan perawan dia. Ya lo. MC gak kaya ngono ya. Lho enggak awur wong ayu. Celuka ngono kok. Bayi dalan. Heeh. Bayi dalan. Ara sore padune. Opo? Tangan wae padune arep bati kok. Kuwil-kuwil. Ya tangan iki nek pas nganggo nyekel mic ngene iki kita oleh api ayu. Hah? Ning omah sekelamu ya ulek-ulek wis padha. Ora yo, Mas. Lah opo? Sapu. Ara sore bebak. Are lho kandhane. Sampun medal daharan. Lebih cepat lebih baik kok ya. Sing anggo pecis nyinom cek le. Bunga susah tak lakoni. Apa tiko lanapun Kakang. Semoga keluarga ageng ingkang saking ngemplak tengklik tawang mangu. Mugi keparangan nyaket risang pinaharga kekalih kapurih kapundhut gambaripun. Foto binerkaan. Juga nanti Mbak Wiwit juga katuran foto. Ya Allah. Kalih bisel nggih. Tae. Jebule. Karo manten kapian. Kok sampean kok sia-sia teman ngeling ngono nek nang omah ngono kae gur gondeli wong wae ngono kae lho. Lho yo penak. Empuk. Atiku tan bisa lali. Kong Mas, kong. Kempulmu nekno. Gemsik ngegong ngerti. Lah kempule ora ndang dipung wae. Nunggu kempul mas ini
Nggih, monggo. Mriko sinarengan medal pasugatan dahar diatur kile langgaman Kang Jumbo. Langgame dawahipun langgam semukan, Mas. Seneng. Urung. Ampun, sayang ya. Semu to. Ya maklum ya cek perawan kok ya. 4, 6, 7, 8 Urung apa? Enek sing rabi siji-siji ya. Ya iya to. Ijek Joko kabeh. Keterlaluan. Hah, piye? Oh. Ki ngopo tole? Kok koso ya lu ya. Di antara yang lain dia itu masih Jaka, masih Jaka semua ya. Dia adalah yang paling sederhana di antara yang lain. Iya. Tegese tegese sederhana iki ya. Diomong bagus banget. Ora. Ya. Diomong ora bagus banget. Lah iya. Mboten lho. Maaf nggih, Mas. Kok kandake mbakku. Masane kuwi apik badhe bocah. Masane piye? Kok diaturi bawa. Ya, engko diaturi. Mengke diaturi bawa karo kendang. Nah, cocok. Sekolah SMKI. Lulusan terbaik dengan nilai tertinggi. Oh iya. 5, 5. Ora tegel lagi. Nyawa. Nyawa. Lha sangke apike lah aku ngomong pripun to, Pak? Pol papat iki bijine 5. Kak Slamet itu sederhana banget, Kak. Betul. Orang iki wong iki bocah menengan, rendah hati. Padahal asline. Ya Allah. Oh. Ya gor siji urung wani rabi. Betul, betul. Ya ora apa-apa didongake gen kanca-kanca ndang rabi kabeh. Nggih. Mbok menawi ngersake mantu. Pak, Bu, niki tesih Joko danten ya Kang Mas. Nggih. Dalem. Estu Pak niki tesih Joko cilik danten. Nggih. Mboten metu ayo nek piyayi kengkle. Nek piyayi mriki nek ngomong aku ijik Joko. Ora percaya. Lah tanggoku dhewe ngerti anakku loro. Iya kok iya. Serawak iso piye-piye ta. Ya, lanjutkan. Duh, masyaallah. Ngopo? Wong lanang kok plak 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 lho sembrono. Kok ya aja ngene ngono lho, sik ngarep. Mah. Oh lara ya wis aku sing nyanyi, wis pasah nyanyi ya. Nah. Ndang ora. Ipa bunga nyati.
wong manis kanggo nugrahan Gusti. Oh oh ya ya ora mung manis pancen